Kang Balatumingah prang campur samyong tali ler dadet wilating kota kanyangkung manguntan niti putuku Gatot Kaca kowe aja kaget ulun kang prapta mrepeki marang nggon kita Tapa Brata ya nggih inggih rawuh paduka yang kula naroda kula ngaturaken pangabekti kula ya wis tak tampa banget manane Mang wah pergenjong Pak Pong nangka basa kemrojo mung kari betone iki mengkene ya nggih dina iki jeneng kita bakal diwisuda didadekake ratu ning Sela Kandawara Binangun nanging iki ana siji kang durung mbok rampungi pagayan kang kudu disampirake marang jeneng kita dina iki jeneng kita mrepekana ya kuwi Reksi Guritna kang wektu dina iki tapa ana gising samudra dheweke nyuwun swarga langgeng yen sira bisa ngasorake ya engko ning diangkat dadi ratu ana kayangan ya nggih kita. Mulai ngaten mboten langustakaken. Ya tak sani basuku ing perkara nggih Reksi Guritna nyuwun pangestu ya. Pandhamya gumuling sata kura kambah kungker Sra kadite walah dalah iku ana bocah bagus nggugah nggonku mangsa semedi Tapa Brata ayo kowe ngaku sapa no sira tambuh marang aku aranku Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca iya mburi saka ing Pringgon Tani. Sira ngaku ayo aja mati tanpa arek. Iya. Mula sira tambuh marang aku aranku Reksi Guritna. Reksi Guritna iya.
Nggonku tak rewangi tapa lagi sing samudra aku mung njaluk swarga langgeng. Dewa nyatane ora bakal ngulake mula wektu dina iku aja ngalang-alangi nggonku bakal ngadhep ana ngersane Bekulun mbuh ora minggat pecah ndasmu aja takon dosa. Kata sang Katut Kaca non mapake ngarka sutra tekapira Sri Kresna parto manir muji saktinira waduh ngaturaken ketiwasan yang Bekulun wangunipun kula kasoran Gurit kula tanding tiyasa kayan pun Reju Guritno kados pundi yang wah dalah kowe kalah nggih. Inggih leres mekaten yang Bekulun Narada. Ya ta ya. Dina iki saiki mungkin nggih. Kowe saiki nyembah pasrah. Saturipun pasrah karo Reju Guritno menapa mekaten. Ya wis sembahan wis mangko kang nggih.
ya jagat ya dewa Bathara wasisaning Bathara jagat ya to ya. Wangune bocah iki pinter pertitis tenan bocah iki. Ngaturke bekti nang aku ya. Aku nalika semana aku iki cantrike Sang Hyang Manumayasa. Sang Hyang Manumayasa mengkono cantrik ana 3 siji Kakang Supalawa. Kaping pindho Kakang Widaksaka, kaping 3 aku Reksi Guritna. Gawe yang ya kuwi Manumayasa aku kene nitis marang Sih Traing Ngertawu. Sira Gatotkaca Bathara sira iku isih trah aku nitis marang jeneng sira. Putuku Gatotkaca kuwi wis beneran tenan ya nggih. Reksi Guritna kuwi sak temene kuwi mbiyen cantrike Eyangmu Manumayasa. Dheweke kepengin menitis to nunggal jiwa to sawiji. Kudu golek sing trah Ngertawu. Sira iku sak ora ya isih trah Saptaarga. Mula ora jeneng kleru merga Reksi Guritna kuwi cara-carane durung bisa munggah swarga yen durung gedhekake lelabuhan ning Madyapada. Mula nitis marang jeneng sira iku besok dadi senopati Noprang Bratayuda engkon mesti bakal diwangi-wangi marang eyangmu ya kuwi Resi Guritna. Inggih sanget gini penuh ya. Wis dina iki padha arep wis lulus sapa kang dadi panyuwun. Ayo tak ganti sonaken kersane di guru ya. Kang Pala tuminga prantampa samya ngedali Letat piloting kota dan nyangkung mangun sangiti Bendang sangaji mijil pola dalah putuku ngger putuku Gatotkaca kowe wis gedhe banget labuhamu kulup nalika 20 taun kang wis kapengkringga seprene kita isih udud jabang tetuka wis tau tate tak jedi tak dadakake jagoning dewa bisa ngarah patine Prabu Kala Pracana Pati Sekipu nalindra ngiring wesi kaping pindho sira yoga bisa ngasorake yudane Reksi Guritna ya nggih banget tarima kasih jeneng ulun kita nggonmu abot-abot marang jeneng ulun ulun wis tau tate ora ketang mung sak umure jagung jeneng kita bakal ndak dadakake ratu ning kayangan Sri Kandhawaru Binangun merga ulun wis duweni janji marang kita kabeh wong lamun duwe ujan dikal duwe janji nek ora diluari besok yen ana kanan mesti bakal ditagih marang pangerane mula mumpung jeneng isih paringi umur dosa tak kepyai dadi ratu ning Sri Kandhawaru Binangun nggih. Ayo nggak tak dandani ya.
wangening kalang yan aglar panda muncar tinon lir kekuneng Ger Gatotkaca kula wonten timbang kadhawuh yang pun Bathara Guru jeneng kita wis tak ilani-lan ndak kepiyake dadi ratu ning Selakanda Waribunangun jeneng ulun nggon nduweni pengenek-enek wis tak luari nggih janjiku wis tak luari wis aja nganti ana manungsa nyutang marang sing gawe jagat aja nganti mutangake marang sipating manungsa kang duweni janji. Mula dina iki jeneng kita tak paringi jeneng ya kuwi Prabu Dewa Luar. Lan sira mapan ana Selakanda Waribunangun nggih ora kita mung sak umure jagung wis mapan dina